Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiwa tengen, Pak. Walah. Rono ya rono. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Alah luar biasa. Pada gereng-gereng, suaramu gereng. Sapa iki? Gereng. Oh, gereng. Kita nek sing kesetrum. Pak nek sing kesetrum lho piye to? Alhamdulillah luar biasa wonten dalemipun Ibu Nur Azizah. Ya daleme keluarga almarhum. Mbah Abah Holil. Abah Holil. Nggih, luar biasa. Suwito. Matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Muga-muga ditungakne kabeh le sing hadir pada malam hari ini, kita doakan muga-muga banyak rezekinya. Amin. Sing teko ditungakne barokah uripe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Amin. Sing duwe mobil tambah mobile. Amin. Sing duwe pitik tambah pitike. Amin. Sing duwe bojo tambah bojone. Ngawur sitok ae sitok. Maksudnya tambah sakinah mawaddah warahmah. Acarane syukuran, syukuran kebak rasa syukur. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabila syadid. Alah bener, bener. Sebab awake dhewe wis sering. Ya. Apa kuwi ngrumane syukuran seperti ini sering kali dawuhe para yai, para guru-guru awak dhewe. Ayo suhune awake dhewe. Sapa? Kemo Abah Haji Sakitul. Abah Haji Sakirun wis dawuh okeh-okeh mau. Hah? Jawa ya aja ilang jawane. Aja sampe ilang jawane. Contone kaya aku ngene iki, aku ketemu masyarakat kene seneng le. Seneng. Bengi iki aku sebabe apa? Dikai duwe. Untuk sebabe iso nyambung seduluran silaturahmi ing sasi Sura. Omongan-omongan wong tipis ya awakmu lho. Wong tipis piye kok? Sebabe seneng ning dina iki ning kene iso sambung silaturahmi karo warga masyarakat Nganjuk dan sekitarnya. Iya silaturahmi tok ra nek duwit apa mungkin teko. Bocah iki wong sing penting wong urip ning donya sing digoleki duwit. Ora nek duwit merongos. Daklan kok mikir duwit. Duwit kuwi apa? Duwit kuwi berarti awakmu daklan sing materialistis. Ben mikir duwit kok. Bene, sementing aku ada duit saiki, larane duit raso pamer tangga. Lho sik. Sementing ku ndek dulur akeh. Heh? Dulur akeh kuwi wis cukup ning ati ayem. Dulur akeh kuwi kudu sing enek duwite. Duwe dulur enek duwite kuwi percuma. Iki sasi Sura lho. Sasi Sura ya ben sasine Sura ape diapakne neh pindah Agustus ya. Tapi nuwun sewu, sing penting koyo ngene iki awake dhewe sebab apa percil bengi iki hadir di pada hari ini. Sebabnya wis dianggap sedulur karo Ibu Nur Azizah. Sebabnya wis dilunasi. Duit meneh. Sebabnya wis dilunasi. Lara lunas ora mungkin aku wis munggah ning kene. Berarti wis lunas. Wis lunas. Ya. Iki lunas iki. Wis lara salah sesasi kepungkur. Lah duwite? Entek. Lah aku engko mulih. Alah gampang lah ya nek elep iso nggawa kenal pot to le. Lah iki mikotran iki ora ya aku. Wong anakku jenengku Miko. Bener anakmu jenenge Mikotran. Lho iya, yo Miko. Miko. Terus masuk kolis suhu. Kuwi komplit. Iki tran. Iki nyambut gaene mendino iki ngeterne transportasi Mikotran ning ndi-ndi. Ape golek sing murah. Contone ning kene wae. Ning langsung ning Mikotran. Iya lho, lah duweke dikae apa? Duweke dikae nyenengne masyarakat kaya ngene iki, nyenengne tangga-tanggane kaya ngene iki. Angel golek wong kaya ngene iki mangsamu. Miko Putra. Iki tenan tak pik-pik sesuk ben ditanggapne. Iya, pancen tenan. Nek pengen golek model travel sing model piye ning kene enek. Ning kene. Bis elep enek. Innova. Iki tak tambahi becak le. Supire sapa lho? Weh, karo. Hei, metode becak itu bagus. Dadi aja mbok arani lak mung becak iki kekunoan ora. Masa ya supire Kang Jupri. Jupri ngono bakul sate. Apa kok nyetir? Mbok kok nyetir. Dalam bakule Jupri, kowe ora tekan, akhirnya menggok-menggok karena mendulo ngipiti sate akhirnya ngene. Gorek. Lho kok sambut tambah becak lho. Iki acara setiap tahun seperti ini. Setiap di konsep ya? Beda. Guyon maton biasane madhep rono, didhepne rene ben ro gantenge. Bose. Bose sapa? Aki. Aku. Aku. Iki sing duwe batang-batang dadi ning kene ben diadep narana ben ngerti
piye gantengnya percil ngono. Ya iya lho, teko ngono. Percil ganteng napa elek? Elek. Lah lagi musuh, Bro. Wis muni elek. Iki musuh lah iki. Berarti nek kono musuh? Ngarep. Percil ganteng napa elek? Oh, ya ora. Piye? Lah kene lho. Elek ngono lho. Kanca kuwi Jupri kanca. Kene wis mbok takoni, kene mbok takoni muni elek kabeh. Tapi rungokno tenan ya. Iya. Kowe aja muni lambemu iki rungokno tenan. Ora mong kene iki mau ya kancaku. Eh, njaluk tulung muni ganteng mosok ora iso. Pisah. Ya, ya. Percil gandeng napa elek? Lho. Rungu. Piye? Padha eleke lho. Lah iya ngono kok umuk. Lah iya aku ki ora lek umuk asline. Tapi ya karepku ya diganteng-gantengne. Ganteng-gantengne sing muni ganteng ya mbok mutok. Ya iya iya, heeh. Lah iya ganteng-ganteng dhewe. Tapi acara koyo ngene iki tuh setiap tahun, tapi Mbak Yuku, Mbak Nur Azizah. Mbak Nur Azizah mau wis ngomong, "Cak Percil, lah emang masyarakat kini seneng tenan, apa nganu tenan, pokoknya nak tak sama tak tanggap koyong ini seminggu sepisan le." Alhamdulillahirabbil alamin. Sedoyo setuju. Berarti Bu Nur Azizah wis matur kaya ngono kuwi, iki wis cocok karo awakmu, awakmu wis di DP. Durung. Lah kok durung? Rencana. Malah rencana kok sebut omong nih. Ya lah apa tuh rencana wong iki barang iki mesti harus dari rencana dulu. Oh, rencana yang ora baik. Mungkin kok langsung nglakon iki, ora mungkin pasti ada rencana. Rencana. Iki engko mulai. Biasanya ndek ngene awake dhewe pabrik gula mulai gani gula. Gula. Iya ora. Iya. Terus pabrik apa nih? Ning gini pabrik rokok. Mulai gawani rokok. Iki elep ndak-ndake awake dhewe mulai digawani tap-tapan noli le. Dadi ya wis serasa jalan tap-tapan noli. Lah piye? Paling gak yo gak tap-tapan noli apa? Paling gak yo Innova apa? Innova, biyo-biyo rupo sapi teng yang njaluk Innova. Aku kaya apa? Sapi teng. Lah awakmu kaya klosete. Rene, wong awak dhewe iki sapi teng. Awakmu kloset. Nah terus gurune apa? Mosok toilet umum. Ngapur. Syukur ngomong iki ki apa dhewe iki dua generasi. Dua generasi. Abah Sakirun biyen karo almarhum Pak Kolek. Pak Kolek, Pak Bagyo. Almarhum Pak Bagyo sing urip garek sitok-tok kuwi. Yo almarhum. Dadi kudu ade ngopeni tenanan. Heeh. Iki tenan ade kudu iso ngopeni kowe murid e to. Nggih. Kowe gurumu sapa? Guru ya Abah Haji Sakirun. Aku to iso mundagel perkarane sapa? Yo. Ah. Berarti bayaran bengi iki tak kene abahe ya. Lho iya lho wong jenenge wong bekti karo murid. Murid murid bekti karo guru ki kaya ngono kuwi. Nyapa aku mau muni iya. Sik sik. Ya ki bener lho, mong aku ki bener lho. Ya bekti karo guru. Iya. Angsuranku mobil piye? Ya mbok ora usah ngurusi angsuran mobil. Sing penting kowe iki kudune bekti karo guru. Siap bekti karo guru karo wong tua wis tak anggap wong tuaku dhewe, wis tak anggap guruku dhewe. Lah iya. Ya ancen guruku temenan. Lah iya to. Iki engko iso mundagle perkarane sapa? Karo Mbah Kirun. Selentem kok kok kaya ngene iki akhire wong kabeh kenal sebabe sapa? Mbah Kirun. Berarti bayaranmu bengi ki tak kene abahe. Wis cukup. Oke. Deal. Nadane berarti sing utang wingi lunas ya? Ya ora. Utang ya utang. Nadane, nada pakai nada. Nembang sing apik. Nembang piye? Wes toh nyambut gawe yo. Masa aku mulai gak gawe apa-apa. Nyapo. Nyapo kowe kok mikir? Wong iki sebetulnya bekti karo guru penting, bekti karo guru, bekti karo wong tua. Nah, isomu koyo ngene iki perkara kae. Birul walidain birul ustadun. Lah lah ya apal ngono lho. Heeh. Kuwi jane Gus Adim kok ngono kuwi ta? Gus Idam. Iya, Gus Idam. Iya, iya. Idam kok Gus Adim. Iya, iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lah ya iso lho jane. Pinter lho jane kowe iki jane asline. Nyapa kowe nganane gak tak jaluk sik duitku. Jane pas panjer kae lah tak jaluk. Ambil kok. Ormas aku. Nyambut gawe, nyambut gawe. Gawe, gawe, gawe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kono nembang. Kowe apene nembang apa pamer watu lambemu iki? Untuk dehem pelega tenggorokan. Mudeng ora? Lagu apa iki? Enggak suka aku. Modelmu. Njaluk lagu apa? Zizi. Aku karo karo awakmu iki sosok iki kaya-kaya rumah saya kok jarene anu Mas Percil niku seneng nomo adik jenengan. Mboten. Lagi ngerti adek kok tak dosa. Lha nyapa? Dosa. Lha nyapa? Aku ra mbok akoni adek. Lha adek ora tamangka bapakmu karo bapakku. Kuwi beda. Lho. Iya to?
iki bocah iki rong tau mangan kenal pot. Awak dhewe iki kan beda bapak siji mbok to. Yo kuwi aduh bedane pekok. Lho, lho kowe iki Rembang aku ki Banyuwangi yo. Lah yo tapi kan awak dhewe asline dulur, beda bapak siji mbok. Tunggal presiden. Oh iya, heeh. Iya iya iya. Anu kuwi bolone gubernur barang. Iya iya. Bener bener bener. Tapi padeku kan pernah apamu kowe? Endi? Hei, mbolekku tau mbok senengi kowe. Lambemu, bulekmu umur wis 70 ya aku. Jare seneng ate mbok ambung. Diyang kolmu karo ngambung aku jlungup. Aku mlaku lho mbok demu letak wis lumpuh jlungup ngambung. Lah mbok ambung. Lah iya terus jlungup terus. Apa ya mungkin cerita kaya ngono iki? Iki lah maling sitok lho. Ndi? Lah kowe iki maling apa ya ngono kuwi masamu? Sapa sing ngomong maling? Lah kowe kuwi copet. Ya. Berarti aku bahasa copet. Heeh. Iya ya. Nadane. Seleah biru. Kowe nek gurumu ning kono lho, urung mulih lho. Kowe masamu. Mas yo guruku kuwi pinter ngaji. Lah piko ngaji? Kok lha kowe kowe muridé kaya ngene kepara isin masmu. Lah kok nyapa nyanyi seleng ah. Lho, mikir. Duduk. Kok tak itek cengkelmu ngene Mas. Iha. F F Jemaah Ma'asyiral Muslimin. Alah. Mangsaku wong kok nembang iso dikeki ngonoan ku lho mangsamu. Tak tawapuk lambemu tenan kok. Aku nak ngene iki lho kaya Mbah Kirun. Nah. Indo. Lah padha ae. Padha ae. Ben nak dikeki ngonoan anjir. Lah yo Mbah Kirun kuwi yo kulino TikTokan mesti yo ngerti sing viral iki opo. Sing viral opo le? Ya sing mau senggaan. Lah sing lanang. Lanang. Sing lak lanang senggae piye? Bindo ah ah pasang kan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Oke iki lak lanang lanang lak wedok nak wedok malah luwes sadu meneh senggake masa. Pindo pindo ah ah pasangkan tanpa mengenal tresnaku siramu sayang sayang ah ranek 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 gue terus gue langsung aja itu ya penak lo gue orang satu kayak ngonoan sayang asik asik kan sungguh mau nyanyi bang loro aku lah nange aku itu e itu e oke lagunya gue ya lagunya gue lagunya gue lah nange biar kudunya biar aku rapal lagu wong ayu iya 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 gue jane apa mutah apa bener mbak tok Pak Haji minum bledek bledek dasmu koni meke bledek ya uang ayu ake nyeda oning sandengku tresnaku penak pomane digawe anu chemistry enak. Chemistry ngene pomane awakmu ben ae lek wis Pak tak ngene muni ah ngene ya lek ngene ya asik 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 jajal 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 ah ah asik pokoknya tak demok kowe muni ya iya oke iya iya wong eh madhone sik eh wong teko ngono lho teko ngono wong wedok kuwi lebih demes lebih apa nih? Penak kuwi nak teko mburi. Oh iya lah ya. Di sawang kuwi. Jajal. Pindo aja. Pindo. Ah ah. Asik asik asik. Pindo. Ah ah. Penak e koyo ngene to, cepet. Ayo, ayo. Wong ayu ake nyedak ning sampingku. Pindo.
Omongi aja awakmu sing nyanyi iki kan nek artis e oke iya aku yo gawe dulur dulur to ben probo sapa calepok pelok epok sapa kene ayo Zeye Indo Samudra pelok. Oke. Mas pelok. Mas pelok. Kembang sing apik. Aja ngising-isini masmu, ya? Iya, iya, iya. Ya aja ngising-isini aku, awakmu ki ya dulurku. Apa? Dulur apa? Dulur jare dulur. Sesek. Kaso dulur iki maksude piye? Padha-padha dirumatine wong kuwi lho. Dulur iki maksude piye? Sing dirumati wong lho, diramu. Lah, ya dulur aso. Heeh. Dulur aso. Nek kowe karo aku ya asline kan tunggal mbok dhewe pak. Lah, tunggal mbok dhewe pak. Berarti dhewe. Ibuke padha, bapake beda. Critane piye to? Critane kan mbok awake dhewe kan wong ayu-ayune wong sak desa. Heeh, wong ler kana. Ayu-ayune wong sak desa. Iya. Delalah iki entuk kenalan entuk Joko ganteng. Oh. Terus jabatane camat nek ra salah. Tuwek iki lho Mas Agung. Oh, iya ya layak Mas padha ya. Tuwane tuwa aku nomen nom kene. Anake camat Mas Masamu. Mbak mbok e ayu entuk camat. Terus camate ganteng. Dirabi karo bapak. Mbok akhire meteng 9 bulan 10 desa. Dino. 10 dino. 9 bulan 10 dino. Terus lahir ponang jabang bayi. Lanang wujute. Oh. Aku yo tak krungu iki. Lanang. Lahir kakakku. Pelok. Oh, awakmu. Aku anake camat. Oh, terus mari ngono. Delalah Mas Percil Mas Lendem. Bapak iki urung ana setahun iki mati. Masalah kita keplindes truk kuwi. Bapak mati Mas Percil. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Lah kok piye urusane? Terus buke, ibu iki terus stres. Stres. Mergo ditinggal bapak stres, nganti turu-turu dalan, turu-turu pasar, turu ning empere toko. Nah, terus delalah ning kono kok ya kepethuk wong lanang bento. Wong gendeng. Wong edan. Wong lanang bento ketemu wong wedok stres. Wong ketemu wongmu stres gimana? Stres. Terus akhirnya ya padha senenge. Nek wis mlebu pasar ku ya angel tambanane piye. Terus mari ngono. Terus padha senenge akhirnya terus yo meteng. Mak meteng. Lahir adekmu lanang. Terus jenenge? Jenakno Slentem. Alah-alah. Aku dudu nek sing camat kuwi to. Dudu. Wong bento. Dudu. Nggih. Akhire. Lho persis. Akhire mari ngono. Heeh. Ibumu kae kan akhire terus minggat. Minggat. Terus bapake terus mlaku cethok. Cethok sapa? Iki. Iki ya aku. Aku wis dulur iki berarti. Ya iya wis dulure iki karo awakmu kuwi. Heeh, berarti iki asline sedulur kabeh. Iya, petok iki. Lah, kuwi terus lho kapitan piye ta omong? Lah piye to kok pas aku? Wis kena kapitan wis kena koyo ngono pecah koplok iki. Carane ngubungno kono tuwek dhewe piye? Ora ora ketemu aku aku jaman kuwi dolan kok pas kuwi aku. Aku pas ki dolan kok. Asline ngerti. Piye? Wong sing sapa? Lha iku. Wis waras kok saiki. Ya aku kang aran Joko Jupri. Aku wis lah kok karo masaku. Iki lho takon nembang wong loro iki lho takon nembang. Nembang sing apik. Aja nganti ngising-ngisini. Iya, Bos Percil Hasan. Lho kok Bos Percil Hasan? Lah kok Bos. Ngapret ya. Napa to? Ya sok mben ku rada gedhe. Sampeyan saiki kan rumangsa apa jenenge lemut gak ganti katoke. Iya. Dadi kemapreten. Tapi emang saiki kan ngene iki ya saiki ya. Aku lho ora lho santai. Tapi saiki ngene iki sing paling ngetren ngene iki.
Ya ngono kuwi tapi Hasan. Tapi dia kenane aku kan mau ning toilete buke to, mang kretek njir aku terus meneng aku. Aku mang nangis ora ngwasi. Ya ampun bosku kok nggowo HP kok ning ngarep. Iki dudu HP. Apa? Ban serep. Tapuk lambe penungane Hansip kok. Kowe iki lho nembang sing apa aja nanti ngising-ngisini. Lagune sing duet sing saiki. Oke. Okay. Ya. Iya. Umi Sari judule. Dulu. Apa to? Lagu opo Umi Sari? Umi Sari yo, Bos. Ya ampun. Umi Sari kuwi lagu opo campur maksudnya lagu dangdut apa pop apa campur Sari lho. Umi Sari bathokmu. Apa? Kuwi jenenge Naga Sari. Nyiap. Ya iya gula. Lah sing duet. Nadane. Ayo Mas Pel. Oh, Lintang Asmara, Lintang Asmara, Lintang. Coba Pel. Wong ayu tresnamu kinarya. Orang ge ngenean. Maksudnya jalo ditemek ah ngono to. Demek barang ya ora kok iso ah. Lah iya. Ya ditemok dhewe cah gatel asline. Ora dhewe ya kancane ra demok ditemok dhewe. Dole pelok selendem. Gimana? Kalau tadi udah ada Mbak Probor ini ya. Dan masih banyak yang lain ya. Kalau kita enggak tampilkan juga enggak enak. Jadi yang lain-lain kurang lengkap. Nanti aja. Kok yang lain nanti aja. Engko ae iki sing artis sitoke. Ayo artis satu. Artis selanjutnya untuk Anda semuanya yang hadir pada malam hari ini. Kalau nanti dia yang naik panggung langsung kita idoni ya. Masuk di doni teman. Kita sambut yang meriah. Sambut yang meriah. Yo, bareng-bareng hari selanjutnya. Yo, sepatan aco. Bareng-bareng hari mas semua. Guyo, mata masuk deh. Gimana? Langsung kita obong. Ayo. Langsung kita obong co. Kita jurkan. Golek no damen langsung dibong. Masuk bintang tahu metuar dibong. Lah masalahe wong sinden-sinden ket mau sore lho, Mbak. Wis ning kene. Lah kok kowe tekone telat iki lho. Lah aku ya ngene iki mari ngisi sore mau. Ngisi nopo? Ngisi jeding to, Mas? Ngisi jeding langgare Pak Kolik. Luar biasa, Mas. Iki penonton saka kiwa, saka tengen, saka ngarep, saka mburi ya. Apa enek mburi? Mburi enek to? Enak ora ketang wong 10 enak lah. Wong kadang manuk. Ya ya sing pentingan ya enek ta, Mas. Sadering pun ngaturaken assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing jawab kono. Sing salam aku, sing jawab kono. Jamaah. Wong salam ki entuk pahala. Entuk pahala. Sing jawab ya entuk pahala. Ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Oh. Ya ora oleh. Gak oleh ya, Mas ya. Umpama nek malaikat ngono ku ditatet langsung. Apa, Dek? Otrok. Asik. Ojo malaikat nyatet. Lah awakmu yo ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat. Di Ndiki. Pojok Tanjung Kalang. Nah. Kecamatan Kalang Bret. Kecamatan ini, Mas. Rok. Ngeronggot Kabupaten Nganjuk. Nganjuk luar biasa sekali, Mas. Awake dhewe sowan teng dalemipun Ibu Hajah Nur Azizah. Ya. Wah, omahe apik, Mas. Tenan. Wah, aku mlebu ngarep kaca. Ruang tamu kaca, kamar kaca. Dadi aku ning jero kaya iwak, Mas. Masa kaya iwak saiki. Omahe kaca. Omah saiki ki ya ngono kuwi. Modern. Omah modern ya ngono kuwi. Oh, modern ya, Mas. Modern. Ya alhamdulillah, awake dhewe sowan rene dalam rangka tasyakuran memperingati kemenangan Spanyol atas iki opo toko rumah saku iki lho iki lakarene malam tasyakuran santunan yatim oh santunan piatu, anak yatim keluarga besar almarhum Bapak Suwito Bapak Kolil dan juga tadi telah dipun aturi pengajian oleh Abah Kamerun yang tak ada no iki lho tak ada no dosa dosa sapa sapa Abah Kamerun Syakirun aku mau mari nonton Argentina karo Kamerun dadi aku terbayang-bayang Syakirun iya termasuk kilo
kilo haji ngaji bareng Abah Sakirun Wahab ilang di Wahab enji lah bosa enek Wahab enek enek barang kaya saiki sampean anu ngilmu golek ilmu ning abahe ning Medion pirang taun? Wah aku 10 tahun lele. Ah, 10 tahun pamer kowe pirang taun? 9. 9 taun. Heeh. 9 taun kowe? 7. 7 taun mbok pamerne. Lah kowe pirang taun? 2 dina aku Mas. Mas aku. Yo sing suwi. Sing suwi. Dadi ning kono ki seniman-senimane dikumpulne. Umpamane masyarakat Nganjuk lak pengen dadi kaya aku, kaya awakmu ngene iki, Depot Seni Kirun dibuka lebar 24 jam melayani dadi sapa iki woro-woro dadi sapa sing gelem dadi dagelan iso budal ning kono aduh iki anu khususe pengumuman untuk warga masyarakat Nganjuk sing pengen dadi dagelan kondang ndang moro ning Medion nah, dijamin sukses yo orang mesti mesti piye kok yo dijamin sukses pokoke lak wong ngatekne yo dadine apik lak ora iso ngatekne yo ora iso dadi oh ngono ya Mas ya umpamane kowe ning kono wis pirang-pirangane taun to aku iki mlebu kono wis anu taun anu 82 aku Mas lahirmu piro 86 lah kok apa iso min terus wis 4 taun lho mbokku meteng ya aku dicarono eh mbokmu Tunggale. Matur nuwun sik to. Matur nuwun dhumateng Ibu Hajah Nur Aziza. Ah, sampun nimbali kula. Sampun nimbali kula. Kula sak rencang iki. Iya, ya sik to. Kula sak rencang-rencang. Kabeh wakil awak. Mas Percil, aku karo sak lentem, pelok. Iki Cak Percil ugi lentem. Iki, lho iki. Aku iki Cak Pelok. Lek pelok. Pelok. Sing wedok mau napa? Sing wedok sidet. Ora sidet. Sidet sapa apal omong dhewe lho timbang ini ngomong kok wis aku ya matur nuwun iki gawe apa gawe kirama apa ngono kok lah iya to Mas awake dhewe iki ditimbali rene iki tujuane apa to he ya menghibur masyarakat tangga-tanggane Ibu Nur sing ngomong sapa lha apa tujuane iki awake dhewe iki dolan kok dolan yang kolmu nyambut gawe ning kene tujune opone masyarakat ibu-ibu bapak-bapak ning kene piyampri ora mikir utang nah ngibur iki desa ndi lho kowe seru dhewe lho Tanjung Alang iki wis bulan Juli belok maneh Agustus iki nek warga kene ora nanggap awake dhewe nggo Agustus rugi no Mas sing rugi wargane awake dhewe sing rugi Mas Mas ning ngene. Ono ora rugi, kene iki lho rugi. Ya sesuk letak maneh lurah benar. Omongan lurahe Mas. Iya iya iya. Nang Agustus. Iya iya. Nek perlu ndang DPC. Iya iya. Secerewete nambang. Aku wis ale angel lho Mas. Golek-golekan kuwi angel. Masa jadwalmu padet? Ora Mas. Saking larise. Tanggapanmu ado-ado. Ora ora. Lha nyapa? Aku digoleki polisi di Mas. Nyapa? Maksudnya arep calang nggo. Hari Bayangkara ini. Hari Bayangkara kan isih Juli to. Iya. Hari Bayangkara wis mari lho koyo. Bayangkara siji Juli to. Lah Pak Kapolri, Pak Sigit. Iya ya Pak Sigit. Pak Listio Sigit Prabowo iki winginane nimbali aku to, Mas. Iki mau ditelepon nih aku gara-gara ditimbali Pak Kapolri. Diseneni karo mbokku, Mas. Lah nyapa? Aku mbok aku ditimbali Pak Kapolri. Kowe iki nyapa to kok iso enek urusane Pak Kapolri kowe iki duwe salah apa? Kudune seneng. Maksud e iki ning kono kok nyambut gawe. Lah mbok kurang ngerti lho, Mas. Lah ya engko sesuk diomongi nembang ya. Iya, Mas. Nembang apa nandane apa, Nduk? Ya sing iki kan nuansa religi. Iya, iya. Paling gak iki tembang iki ya sing berhubungan dengan religi. Ya nadane. Gubuk asmoro, Mas. Iki lho, kok iso gubuk asmoro. Religi gubuk asmoro. Asmoro. Apa ora oleh? Ya oleh. Tapi ya sing berhubungan iki lho. Kaya selendem lho nadane padha laku. Rene. Biasane. Gila. Lu mesti nyanyi sirkuit gue mesti. Loh, itu sirkuit. Sirkuit piye? Sirkuit. Sirkuit atau sirkuit? Mangi balak. Lah awakmu apa enak? Aku gambut. Lah aku yo, lah Mas, aku iki wong Tuban, Mas. Tuban Bumi Wali. Ning gone Tubane termasuk tambir masjid, Mas. Tambir. Tambir. Tambir.
Mir. Pak Diku jenenge Tambir. Oh, iya iya. Nutukno Pak Dine. Terangin. Mbok yo sak angin banter-banter yo ora mungkin kaya ngono to, Mas. Saiki buktine lho ngleyang kabeh. Aku yang ngleyang kok. Wis jane iki triplek po wong. Ngosok terangin ngono kok iso. Ayo to. Ayo. Ayo nyanyi apa? Do religi. Iya iya religi. Anu Mas, minor minor. Maulana sing biasane. Wih, tutu. Sing dinyanyine karo Hadad Alwi karo Sumis. Oh iya iya. Sumi. Lalalala. Sumi. Lagi angkat seleru. Pas Sumi. Sulis. Sing kuwi, kuwi nganu. Kuwi Sony Jos. Dudu Sumi, dudu apa Hadad Alwi. Sumi Sumi. Omi. Omi ta? Omi. Lah kok umine ya jenenge Sumi. Oh iya. Umi kan ibu. Liane lah. Liane Mas ya. Cah cilik-cilik mesti apal nek puji-pujian Mas ya. Masuk. Iya no. Sing piye? Ya sing kae lho. 10 malaikat yang perlu kita ketahui. Jibril, Mikael, Israel, Israfil, Zulkarnain, Rokit. Kowe ileng opo? Kok gedhing. Aku hafal mbok 10 malaikat. Iya lha lek kok mburi-mburi kok dledek. Iya 5 iku mau. 10 malaikat. Asik. Yang perlu kita ketahui. Jibril, Mikael, Israfil, Israel, Zulkarnain, Rokit. Ridwan. Ora sembuh jujuk mburi malah kok jujuk. Lha wong mbok jujuk ae. Ya ampun. Lah kok berarti lah kok luntur kaji bakemu. Aku mari arep nyalon tak luntur. Rumang sak aku kene iki bandane loro-loro kok semblok klonthok iki lho. Ya masalah kowe kancane jupi sate. Jamu koyo ngono kuwi. Kok rumah saku nembang mbok koyo iki lho. Dan nembang Siru takhabar Amaril asmar. Iki lho, iki lagu ne Gambus Balasik. Gambus Balowo. Balasik. Balasik. Balowo. Gambus. Ke Balowo. Beri ilhamar Adil mambar. Siru takhabar Amaril asmar. Kuwi aku ae ora usah kowe kowe ora usah. Ya ora ndang senggak-senggak kok. Bisa sak senggake. Mari. Eh, kuwi mambengi. Kowe tak muni suhu. Lakon mau bengi kuwi. Kowe tak muni suhu. Gaya Mas. Joko Lolono. Eh, dadi apa? Wis imban melu ae. Melu. Eh, dadi apa? Joko Lolono. Loran apa? Ya jaran kok, jaran kok ngene. Jaran. Eh jaran wae cilik. Ayo. Beri al qamar adhil mambar. Segal ya. Yo. Qamar tilfi furuil ausar. Mahad atorik. Atorik. Kok gak kompak ya bareng? Lah iya. Duka. Sing ngebas iki. Oh, ngebar. Oh, mahat otorik. Otorik. Gede ya. Gede. Cahaya tapi artinya cahaya. Yang datang dari kegelapan. Yang datang dari kegelapan. Mahat. Tawar tilfi forowil auser. Mahat otorik. Otorik. Nanti ini sepiro. Ato iki opo cara kon gede gak gawe kowe ora gawe kowe maksude ya sing sigrak atorik atorik oh gak atorik kok gak ngono kuwi mahat atorik atorik mino ambar ahadunal ausar ahadunal ausar
iki urung rampung yen urung sinden-sindene diunggahke kalian ibu sama Mas Agus kalian mbake mbake Mas Agus naik ke atas panggung dalam rangka apa Mas? Hari jadi Kabupaten Nganjuk. Yang maksudnya ini tujuannya diunggahnya ini apa? Acara syukuran ini apa? Ya ini apa? Yang menggugati foto bersama apa? Ya nanti foto bersama. Oh foto bersama dengan Sohibul Bet. Sohibul Bet Katpure naik panggung ojo lali Mas kita, ya anu sesepuh awake dhewe abakiran ya diunggahne diunggahnya apa? Diunggahnya ndur kendi awak mau ayo ngomong tak ngomong lho wis ngomong wae ngomong awakmu lho kowe sindene rene sindene rene sindene rene sepatan aja sepatan aja sepati sepati sindene rene kabeh ya ibu mbak dumateng ibu aja ora sehat beserta keluarga ibu aja sama Mas Agus katuren minggah wonten panggung Mas Agus, ya Mas Agus, barengan, bareng-bareng. Bayune Mas Agus, paring asma, ya Mas pulang dulu karena masih ada door prize yang belum diundi. Door prize apa? Door prize apa? Mone hadiah. Ora enak, ora enak. Boten wonten. Tidak jadi ada door prize. Mbak, Mbak Yu sama Mas Agus itu naik udah naik panggung. Iya, Mas. Kalau emang campur sari guyon maton, ya anget. Loten. Juri saya. Terus niki mangke lakon minggah panggung kalau guyon maton tuh ada 3 persyaratan. Syarat yang pertama, kalau panjenengan sudah naik panggung yaitu harus bersedia nyanyi. Nah, syarat nak menika syarat pertama kabotan. Tapi bisa jadi batuk nanti. Nggih, kalau kabotan berarti syarat yang kedua mboten apa-apa. Syarat yang kedua, Dek. Syarat yang kedua yaitu nyanyi. Lho, nyanyi terus. Joget ya, Bu ya. Joget. Tapi itu bisa bikin capek. Capek. Pertama nyanyi, enggak kuat. Bisa joget. Joget. Okay. Joget kalau tidak sanggup, alangkah baiknya pilih yang nomor 3 saja. Apa, Dek? Nyawer mawon. Nggih, ngoten nggih. Nah, itu setuju. Kalau nyawer masih belum bisa, nomor 4 terpaksa, Mas. Apa? Nanggap lagi. Ya. Nah, setuju. Setuju, setuju, setuju. Setuju. Niki saderenge foto dulu, kita foto di atas foto, panggung. Siap. Gini, sindene rene. Nah, kita foto dulu. Sindene situ. Mangke syarat pertama jerak kabutan, syarat kedua kabutan, telu wis ngenteng. Foto dulu. Abai nutupi abai. Rocokan nutupi abai. Apa sapa? Di abai. Abang Iren. Masa. Oh bener kok. Tawon iki ketmu liya iki kok tawon. Ayo. Oke. Miko Putra Trans. Oke. Bayu. Omong lo. syarat jenengan milih itu kono. Kenomi. Anu milih ingkang pundi? Anu 1 2 1 2 napa 3? 3.
Kita ini anu mas tase sing digowake kita ini nomor telu mas. Iya. Syarat nomor tiga nomor campur. Yang nomor tiga aja. Oh tiga aja. Siap. Itu singkat padat dan lebih baik. Lagunya minta lagu apa Mas Agus? Mangga bisa request lagu saged. Lagu saged. Kalau request lagu kalau iming-iming yang lagi ngetren itu 1,5 jam. Mas. Kok larang men to? Larang rem. Mbok nyetel YouTube. Iya. Wingi 250 ya. Masa lagi 1,5 jam. Lah iki bose kok. Nggih, Bu. 1,5 jam niku. Ya manut ae. Boleh ditawarkan? Loh, bagaimana ini kalau 5 juta? Wah! Ampun. Oke. Okay. Ampun 5 juta. Ora iso awake dhewe wis matok harga 1,5 kok arep 5 juta gak iso, Mas. Rene. Lah ya, kowe iki taun-taunan dadi kere. Kowe iki diunggahne. Lah piye to? Diunggahne piye to? Lah 1,5 juta, diunggahne 5 juta malah ora oleh. Goblok. Kuwi luwe akeh to. Weh. Nggih, Bu, 5 juta mawon, Bu. Kuwi ora mesti 5 juta. Ora mesti. Bisa ditawar lagi. Siap. Nggih, Bun. Boleh ditawar lagi? Boleh. Pinten, Bu? 10 juta. Aja aku wis aja tenan aja. Aja nek 10 juta aja. Kuwi ketoke DP sok mben ya, Mas. Aja. Aja timbangane awake dhewe. Kuwi DP apa ora? Iya, DP. Aja. Anakku sik cilik-cilik lho. Nyapo? Sepenting karo Mas Agus, sepenting joget. Lagune manut napa mboten, Mas? Napa lagune napa? Iming-iming. Ya mana aja. Oh nah, nah, oh iki siap. Ayo iki. Yo daging kok. Lah nyapa to? Kuwi iki nyambut gawe kok. Lah nek wong niki kok riwari. Mbok mau nyapa? Kuwi iki nyambut gawe. Iya termasuk 10 juta men. Iya. Ya ora apa-apa, Mas. Mari jare. Wah, pure karo Mas aku. Yo, co, budal co. Di situ sama nyanyi enggak apa-apa sama saya. Tapi nyawernya langsung sekarang aja. Itu nanti yang megang saya. Tapi di acara-acara betul apa-apa. Untuk sinden-sinden. Buka buka dua. Oke, cepat. Oke, pakai gula. Siap. Terima kasih. Sehat selalu, muka-muka sukses, tetap sukses. PO Miko Putra Trans semakin maju, amin. Dan semakin bertambah. Amin. Amin. Monggo nderekaken. Mboten tambah satu lagu, Mas. Alah, ora wis. Sesuk ne. Ben genep 10 to, Mas. Sun, bagus. Bisa duduk. Matur nuwun, bagus. Matur nuwun. Sehat selalu, Mbak Yu, matur nuwun sehat, nggih. Ana wong sepatan pekatan ngene kok sakadang saking paguyuban campur sari guyon waton campur jil CS keparang sowan wonten kan sowan panjenengan sedaya. Kuwi tani antos pungkasan mbok lewat kalepatan kalau sakadang yun agung ing sesa muter pangkal sami dumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastiya. Kula Kolis Iksan. Kula Sontok Sumitra. Ngaturaken sugeng dalu sedaya pemisahan sedaya pinanggih sanes wonten kanthi sesanti sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.